Enek sing ngomong piye, Ben? Hek. Hek. Tau diancel kirekmu. 6. Lah iki lho anakku lanang. Tau ngancel mak ane. Kowe diyokne wong. Tau ngancel makmu. Kowe tau dianceli segawonmu. Kilek. Jale mak, kelakuane kaya kilek. Karang mboke kilek iki makku iki. Matamu picek. Matamu picek. Rene tak terekam kowe. Modal makku mok lolokne. Njeli ya. Emak sing nganu yo ngangkat derajatmu ke hutan ya Leo. Wis dhisik digok ke hutan ya nak. Antalmu sak pira ya? Antalmu sak pira? Entar iki. Enak lek dilebokne ngene. Iki. Enek sing ngelokne nah. Uwek. Uwek jare. Kaya ngene kono. Timbangane karo kowe pra ya. 透過網站買機票有折扣優惠，但近期航空公司自己亦都不斷減價。Jalene huwek nana. Kok huwek apa? Cah gantenge koyo ngene huwek. Enek ngelokne dhewe lho. Huwek najis, najisan cangkemmu timbang kilek iki cuk. Tiprawe. Najisan congormu timbangane kilek kene pe. Kene pe. Ih. Mbak Epe. Mbak Epe iki. Mbak Epe empek huyeng. Empek huyeng iki. Empek huyeng iki. Galake pare. Lek mek netizen cangkeman rene grawuk tangkemmu, tak badok modal kowe. Sisane nyangkemi mae ya. Lho. Perkirian mendengar kirek timbangane kowe menungso kaya kirek. Tira.